diucapkan kepada para rabu monggo kita lajengaken lan uga kita pirsani nangge para satriya wonten siang menika Turangga Muda Parut iki lho Rayen mok wes hayuk kira sing ati-ati yuk was nah lo ya hey yo oh nah sawung galing cacahing wonten enem ya man weh kembar cacahing wonten enem kira mbok reyang pun pamit marang sira mbok weh pun sira bakal ngayahi pakaryan wonten sajroning alun-alun Turangga Muda man weh lan uga reyang titip salah sawijining wiji ya iki kang diaran jagone sawung galing mbok hop wah oh le was ya he hop no ayo biar sing alon-alon wae weh lena mangkin dampu wae sawung rono ho he oh hop yo hop iya alon wae mana alon wae tombake kebayane manus yo ayo Surabaya jajah Walanda bocah kang gagah prakoso sawung galing mandi kering bangsa ya sabra peduli kang dadi pala sawung rono sawung sari isi gagah sabelo praja kabeh mau diderja kira sing hati-hati yang man sing hati-hati Turangga Muda
Was op lo ayo pulau podo sing ati prajurit Bata rupa sora ewat ya kumuro tumandang girang-girang juga tandang-tandang jumangka gagah gumrega liru barana kosan mata siyaga kamakarya angkat karyaning brojo ore Kartoharjo Mureh Kartoharjo yang kira lo kembara cacing wonten teman kembara cacing wonten teman nah lo ya Katon Jumara Busana Lira wah lan uga bagus pasuryane man le ya lo hey John lo ya hey John hey nah just yo la no Ayo kena Pramadya Bala lumaksana bagi kita ya
goyangan. Oh. Oh ha cintaku sekonyang-konyang koder karo kowe cah ayu sing tako lemper lempermu pancen super rasik tur anti laler yen ora weruh sedina ning sirah liar.
dandan litit rambutku lengane tumit banjur kowe lunga plencing ora pamit mit bir temu lawa anggon aku mikir ning awak nganti rusak jeruk sing tak pikir jebule kok kaya ngono kembang jambu oh kembang uler kowe kena pelet he iyo ngepos diin Pak Run jaranane diombeni ngelak diombeni Pak Run oh diombeni riyen ingkang kadhewen rawuh monggo para rawuh para dulur-dulur penonton sedaya katuran winarak alogi hamayu bagyo sesarengan kalian turunggo mudo wonten siang menika nggih dalam rangka bersih desa pripun Wadi Kidul Ngadi Renggo Trenggalek Jawa Timur. Taiwan kono iki. Anak wedok. Ketaran lain.
Dikasih lagu yang lagi hits ya, Tombo Kangen. Dan juga masih bersama Turangga Budi. Ada Raisa. Ayo Mas. Sajose. Mas opo wis lali sliramu, adek sepono yen dolan karo aku, pancen wis suwe ra tau ketemu, wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu, aja kita tetebangan karo aku, ada tombo kangenmu kangenku, bali eling nalika itu.
Mereka dalam audio profesional dan juga disetujui oleh para YouTuber. Ayo prayitna kira sing ati-ati kira kudu. Para satriya sanetra pujawan lah. Om. Ya. Lom. Ya. Ho. Wah. Ayo panci atur kiyo panwe la dalah es ini wae yo panwe kene wae.
ayo wong budale wong enem baline ya kudu wong enem. Ayo. Op. Ya temangga ada prak-prak ada prak kalau kita neri sang raksasa potap sarwi lambang anyek ketekan sang bagaikan bakatan salam lirikku jiwa selalu bangsa Badolaya. Kalapun waro Sri Ramu peteliki anane tansaraku rasa tresna kang kandhep sarwa mikir atitan bisa jejeg kaya rakon jati sabenawati tansah anggodo ati nanging aku wedi blangka wong esane temen lara tresna kadyan ado yen kadulu nanging saged sajroning atiku konku nandang tresna iki kena tret tak derming lambai kula sawah napa endut cetar atiku wis kapelut sae bunga rasaku lamun bisa cacakatan Sri Ramu. Lagi matur